Ki waqala Yahya bin Mu'adz niku. Bismillahirrahmanirrahim. Pun diwaca kan nggih. Waqala Yahya bin Mu'adz alamatus syauqi fitamul jawarihi anisyahawat. Nah, niki segala sesuatu niku kudu ana tandane, gak cukup dengan pengakuan. Tanda daripada orang itu bronto. Bronto niku bahasa Indonesia ini apa toh? Keinginan yang menggebu-gebu. Ah, keinginan yang menggebu-gebu. Bronto niku yo terbakarnya hati untuk selalu ketemu dengan si kekasih, itu namanya bronto. Kangen banget, eh? Kangen banget banget kangene niku jenenge bronto. Sapa-sapa wong sing merasa bronto kangen banget nang pangeran perlu ada bukti, tidak cukup dengan pengakuan. Nek pengakuane kabeh iso. Makanya tidak usah ngaku saya makrifat, saya jadi waliullah, saya kepada Allah, saya cinta kepada Allah, saya cinta kepada Rasul. Tidak perlu bukti, malah justru lek wonten kami utuhyan. Kita terus diterjemah kali Mbah Yai Bisri dados kitab Syu'ab apa niku Syu'batul Iman, Rawaihul Bai'a, ana Rawaihul Bayan fi Syu'abil Iman. Malah justru kalau kamu ditanya apa kamu cinta kepada Allah, apa kamu cinta kepada Rasul, jangan jawab. Jangan jawab. Apalagi berontok. Karena maju kena mundur kena. Kalau kamu tidak cinta, mengatakan tidak cinta kepada Allah, tidak cinta kepada Rasul, kafir. Tapi kalau kamu mengatakan cinta, pasti bohong. Buktinya apa? Buktinya apa? La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Oh ya iso. Nah, berarti perlu cinta pada Allah ndak usah jawab bohong. Mengatakan cinta niku bohong, tidak cinta kafir. Maka diam saja. Astagfirullahaladzim, mboten mawon. Atau setidaknya masih berusaha untuk mencintai. Berusaha untuk mencintai niku pun sae. Mergo tandane tiyang sing bronto, tiyang sing kangen kali Gusti Allah niku sudah tentu akan menyapi. Menyapi niku meninggalkan, memisahkan semua anggota dari keinginan-keinginan duniawi, berarti totalitas sudah. Mulane lek Mbah Maimun Subar lek nyuturin lek awak mucung sik kepingin urip enak wis ora usah melok tarekah. Lek awakmu sik wedi melarat ora usah melok tarekah. Lek awakmu sik kepingin dimulyakno wong ora usah melok tarekah. Wis ora pas bingungan ya. Nanti wong melok tarekah niku sudah cancut tali wondo, menghilangkan semua syahwat-syahwatul jaware. Jenenge nempuh dalan nang kono niku ya harus meninggalkan. Ya mosok kate nempuh tapi panggah ditaleni karo mboten saged. Ngoten lho. Wis. Saniki buktine mawon acarane panjenengan kewangen karo si Suto, kemudian si Suto teko temenanan, panjenengan meneng ae si panggah nutupno mangan, itu jelas bukan kangen. Jelas ngapusi. Lek kangen mangan penggawean semuanya akan ditinggalkan untuk memapak menemui si Suto tadi. Lho niku bukti, niku jenenge bukti. On. Berarti piye biayu ridal abdu anna syauqan. Semua kezinga berpaling dari semua. Syahwatul jawarih. Syahwat-syahwat sing bangsa jawarih semuanya dihilangkan karena syauqon ila rabbi. Wah, niki lha sik enom kok ya iso. Karena syahwat maring rabbi. Seperti halnya anak kecil berpaling dari apa itu namanya, dipalingkan dari laban, dipalingkan dari susu dalam rangka supaya merasakan kenikmatan makanan. Karena kalau tidak disapih songko susu, yo sampai gede yo kan nusu. Wa nafsu katifli intuh milku syabba ala hubir radai wa intabtimhu yan fatimi. Nafsu iku lir kadiya bocah cilik sing ngemik lamun ora disapi gedhe-gedhe panggah ngemik ngono eh. Gedhe-gedhe panggah ngemik. Pun hatayati balau tasiko tadi enak nek mboten disapi saka susu panggah panganan gak enak, panggah jaluk mie ae. Mulane disapi sehingga golek wis kadung terpaku dengan makanan akan tidak mau dengan susu. Kita pun juga demikian, kalau mau nyapih sangka syahwat-syahwat dunya golek wis lali plek wis ora kepingin maneh. Yang sing asale seneng sepak bola bandur kemana-mana terus wis ora tau ningali blas, wis ora tau ndelok blas sawe niku wis ora kepingin kok kali ndelok sepak bola barang wis ora kepingin. Wong sing seneng karo permainan apa mawon lah, kalau sudah disapi sawe wis ora kepingin maneh. Niku buktine ngoten niku wan nafsu. Di samping ngoten lek ora disapih kita akan selalu berebut dengan yang lain, geger terus. Kenapa? Karena susu itu tidak akan pernah tambah mesak monotok, sedangkan nadi terus metu. Lagi lah kakak enggak tang disapih kan akhirnya rebutan karo adike kan ya. Makanya kita segera disapih. Kalau wis disapih niku akan makan makanan, kalau makan makanan sudah gak rebutan lagi dengan adiknya, lah makanan-makanan sate dan segurnya banyak kan kekurangan karena mencukupi. Kalau asi gak cukupi, apalagi sik geger rebutan karo pae barang. Ah, oke. Ini wis syarate ngoten, syarate kudu disapih, disapih. Nah sudah barang tentu ketika disapih ya kudu nangis. Makanya tibalah saatnya kita sekarang untuk menyapih. Sing sering lunga sing disapih. Nah, walaupun disapih pas keterpaksaan ada korun, ya ada korun. Nah, yaitu orang yang kafir yang asalnya itu cedek karo Nabi Musa, dukung Nabi Musa setelahnya belajar kimia dan ngerti setelah gawe emas sugih temenanan, akhirnya malah berpaling dengan Nabi Musa. Iki ya ngono korun iki ya ngoten niku. Pun sami'tu al-ustaz Aba Ali Ad-Daggaq yaqul kharaja Dawud alaihissalam yauman ila ba'di sohari utawa soharo fatawi fatawa wabil fa'ali wal fa'ala jumi'a sohra'u wal adra'u kaisakba sohari soharo wabil fa'ali wal fa'ala jumi'a sohra' wal adra'u kaisan ba'ah munfaridan anil khalqi. Tempo dulu niku Nabi Dawud abai Nabi Sulaiman. Suatu hari beliau itu mios Dateng oro-oro yo, lek sakniki niku mergo DD ya 10, mergo ora kena virus. Ah, jam 10 niku kan kon-kon DD jane. Jadi padha penak DD dipanasno kaya manuk, terus disemproti, terus bengoceh. Nabi Dawud pas keluar ke sebagian apa ya, padang pasir, padang ora kudu pasir, pokok jeneng tempat lapang niku, oh, padang oro-oro, karena meninggalkan makhluk. Fauhallahu ilaihi ma li araka ya Dawud wahdaniyan. Gusti Allah paring wahyu nang Dawud. Ada apa? Kamu lihat, aku lihat kamu sendirian aja. Mali aroka. Kenapa saya bisa melihat kamu dalam keadaan wahdaniyan dewi? Napa kamu dewi ait put. Put, oh, po ya, ya po, bi nabi po ngono po piye. Pokoke sing penting ngono. Dawud, Dawud, ya Dawud, ya Dawud. Ada apa aku lihat kau kok sendirian aja? Fagal matur beliau. Qad istasara syauq ila liqa'ika ala qalbi hala baini wa baina suhbatil khalqi fa Allahu subhanahu ilaihi irji ilaihim. Ngapunten Gusti, karena syauq kepada kamu, akhirnya syauq dalam hati pada kamu, kangen banget kali panjenengan itu. Saking brontone kepingin kepanggih kali panjenengan, ingin ketemu dengan engkau, akhirnya telah menghalang-halangiku antaraku dan makhluk. Sehingga aku wis ora pati eling makhluk blas, wis ora ngerti belas, wis ora mikir, saking kangene. Mulane kaifa anta kultu alilun syahrun ta imun, aku loro kurus mergo melek terus sing dalem watu bengi, kangen terus. Akhirnya kula pun boten nate kepanggih, boten saged bertemu karo makhluk. Ini memberi sinyal bahwa orang yang sempurna imannya niku lebih baik mendapatkan isyarah, mendapatkan petunjuk daripada irsyadul ghair, daripada menunjukkan mendapatkan petunjuk dari yang lain. Daripada itu afdol daripada ibadah. Ditafakur sing iso tekak nang pangeran niku lebih baik daripada sholat jengkulit-jengkulit dan maca wiridan macam-macam. Mulane didhawuhno tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanah. Mikir sak jam mawon iku luwih apik katimbang salat sittina sanah, 60 tahun. Tapi lek bagi kita api salate, mergo lek mikir-mikir malah dadi nglamun. Ora mikir-mikir nang pangeran, akhirnya malah dadi menclek. Ini. Adi fa'alal abdi al-gamil, istighalul abdi al-gamil birsyadil ghair afdal min tabattulihi alal ibadah. Demikian pula menunjukkan orang lain. Menunjukkan orang lain, mengajar, itu lebih baik daripada ibadah, sholat, puasa. Karenanya Abu Dzar mengatakan, ya Abu Darda, mangqala anal ghudwa ila talabil ilmi laisa bi jihadin faqad naqasa aqluhu fi fahmi ta'lim wa ta'allum. Siapa saja yang berpendapat, lek ana wong berpendapat bahwa Berangkat pergi mencari ilmu itu bukan termasuk jihad fisabilillah. Berarti orang gagal di dalam memahami fadilahnya taklim wa ta'allum. Nah, ini. Wis. Fa'auhallahu ta'ala ilaihi irji ilaihim, bali o awakmu nang makhluk, bali o nang makhluk. Lagi sing apik wong niku balik nang makhluk kae, aja nglamun dhewe. Lek pancen wonge wis imane sempurna. Lah uzlah itu latihan sih. Nah, makanya sekarang ini sih latihan di jalan di omah, nang omah bae niku latihan 14 dino. 14 dino enggak cukup, tambah 14 dino maneh. Ini hati-hati masalahnya, kalau di Blitar terus merah itu nanti akan ada PSBB. Ini kan sudah disiapkan juga oleh pemerintahan nek pancen enek SBB. PSBB, lek enek PSBB ya tambah lombo munggo. Ora tau metu blas, nanti-nanti gak oleh jajal kurang. Orang lain gak boleh masuk Blitar, orang Blitar gak boleh keluar. Ini lek terus-terusan terus tambah merah terus niku. Karena tidak menutup kemungkinan itu langsung dari atas memberi surat, terus Blitar sudah bahaya, akhirnya harus SBB lebih ya jalan. Ya lek si posoan mulai awal poso bareng mereka sudah lumayan, kalau pas bodoh terus SBB. Anaknya tambah kok. Gusti Allah ta fa innaka in ataitani bi 'abdin minhum abikin usbit ka fil lauhil mahfud jahidan jahabatan. Gini ku lafadz Farisiyah an-nafid wa arif. Jahbazan ora jahidan nggih, jahbazan, jahabazan, jihabizan. Gini ku maknane an-nakid, niti-niti, to arif, orang yang ngerti, yang bisa membedakan antara jayid dari rokik, dibedakan istilah gampang. Kalau kamu besok, kalau kamu itu berangkat nang nggonaku, teko nang nggonaku dalam keadaan minggat, gak bersama dengan rombongan, jenenge minggat, maka kamu akan mengetahui mana yang apik, mana yang jelek. Es gampangan kurang apik ngoten lho. Kurang apik. Dari dawuh ini tadi sudah disebutkan bahwa bagi wong sing kamil mengajarkan makhluk, mengajarkan manusia tentang kebaikan itu lebih baik daripada ibadatun nafsi. Ibadah nang awake dhewe. Karena ada dioro-oro mikir-mikir iku iso teko nang pangeran asik banget, itu ibadah yang mulia. Tapi bagi wong sing arif sing luwih apik bukan niku, sing luwih apik panggah ngajarno nang makhluk, kumpul karo makhluk. Maka dari itu teng mriki diaturaken wa finiskotin syahidan, mboten jahbazan tapi syahidan. Wa asyara bidzalik ala anna man kamulat quwwatu wa mahabbatu lillah li zahadatihi fid dunya fal aula lahu ruju' ilal khalqi. Bagi orang yang sempurna, sudah mempunyai sifat zuhud yang sempurna, wis nureken dengan seseorang, tak merhatikan dengan seseorang, justru orang seperti ini yang bagus adalah Kembali kepada makhluk untuk memberi kemanfaatan kepada beliau. Kenapa? Karena siji, dia bisa memberi manfaat dan tidak akan bisa pengaruh dengan makhluk. Karena orang yang imannya sudah sempurna itu لا يخاف لومة لائم. Dicaci maki tidak takut, dilem ya wis ora. Ah, ora tambah blas, gak pengaruh. Lek kaya ngeten ndak apa-apa. Makanya yang masih perlu menjadi, lek cara wong ngono kuwi wis kebal temenanan, ben kowe kumpul karo corona. Eh? Tapi lek durung kebal, dia pola-pola mlayu wae. Ngono lho. Nah, demikian pula kalau memang dia itu atine wis kebal, kumpul karo makhluk, makhluk sing virus banyak barang nggak masalah. Jadi yang virus dunia, virus ekonomi, virus angen-angen pangkat dan sebagainya gak akan pengaruh kepada kita manakala hati kita sudah jatuh, sudah sempurna. Tidak pandang dengan APD ini. Kalau APD ini oke sik jebol sian. Piro dokter pun 25 ya. Sing mati ayo. Padahal pakai APD lengkap mati sian. Tapi bagi orang yang hatinya belum aman, kalau diprovokasi, ketemu karo wong sugih diprovokasi, malah akhirnya kepingin dunia, kepingin karo wong, ketemu karo wong pangkat diprovokasi, malah kepingin kuliah, kepingin ijazah, kepingin jadi wong pangkat. Ketika ketemu kali wis apa lah liyane ngono ae, ah, wong bojone akeh, akhirnya malah kepingin duwe bojo akeh. Lah, orang yang hatinya seperti ini sing apik uzlah, disapi, ora usah ketemu karo ngono-ngono kae. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه. Pengaruh karo wong tua-tuane. Niku artinya pengaruh karo lingkungan. Anake wong Yahudi dadi Yahudi mergo setiap hari mengetahui bapake nglakoni agama Yahudi. Anake Nasrani dadi Nasrani mergo ngerti bapake setiap hari nglakoni penggawe Nasrani. Anake wong Islam dadi Muslim krana ngerti bapake setiap hari nglakoni perbuatane wong Muslim. Niki jenenge iman krana melok abawahu. Pengaruh. Oh, mulane ini. Lah, dari sini niku lek wong atine sing pengaruh-pengaruh ora usah kumpul karo wong, marakno terpengaruh. Nah, makanya kadang-kadang duwe grup arisan. Sing wedok grup arisan, kowe iku panggang rusaki niku wae. Biasa lek grup arisan ngono kan yo kae duwite kalau kae. Oh, akhirnya sing diomongno ngene, ayo nang luar negeri, karo nang luar teri dan sebagainya. Oh, akhirnya banyake nang sing lanang kepengin nang luar negeri. Nah, saat ini ora duwe ijazah SD iso nang luar negeri kok. Nah, niku sing marakaken terpengaruh digingriku. Lek ngoten niku sing apik ora usah kumpul karo makhluk, ngoten lho. Ah, wis. وقيل كانت عجوز قدم بعض أقاربها من السفر وأظهر قومها السرور والعجوز تبكي. Wah, iki aneh tapi nyata. Ada seorang nini-nini yang sebagian kerabatnya telah datang dari jauhan karena mudik. Kerabate, sebagian kerabate mudik. Mudik niku teko saka lunga jenenge mudik. وأظهر قومها السرور, dan kerabatnya itu menunjukkan, memperlihatkan senangnya. kepada masyarakatnya si ajuz dengan datangnya kerabat iku mang. Tapi aneh, tapi nyata wong sing keluargane niku ngetokno bungahe lek teko. Nanti nang teko bunga krana dengan kedatangannya. Wa azhara qaumuha surura bi qudumihi. Wa azhara qaumuha surura bi qudumihi. Kaume niku menampakkan, memperlihatkan sewenang dengan kedatangannya si kerabatnya si ajuz memang. Dipapak karo sego kabuli. Dengan nyanyian-nyanyian "Selamat datang, duhai kekasih," apa ngono dan seterusnya wis. Tapi aneh, ajuz sing duwe kerabat iku ora malah seneng. Wong kaume seneng jingkrak-jingkrak, dhek malah nangis. Faqila lah, "Lho Mbah, ma yubkik." Kenapa panjenengan nangis, wong keluargane teko, manusia, orang-orang sama seneng-seneng, lah kok panjenengan kok malah nangis iku piye to, Mbah, Mbah? Faqalat dzakaroni qudumul fata yaumal qudum, dzakaroni qudumu fata yauma qudumi alallah. Nah, yaumal qudumi alallah. Kedatangan keluarga saya itu menunjuk aku, memperingatkan, memperingatkan, mengingatkan padaku tentang datangnya kepada Allah. Artinya bagaimana? Ternyata kedatangan fata dengan berakni ragam tingkai menungso atas kedatangannya dia. Demikian pula nanti ketika sowan ing atase Gusti Allah dengan perbedaan makhluk dalam tingkahnya, ono sing bunga, ono sing susah. Kalau fata tadi datang dengan menampakkan gembira, lah di sini wong sing teko nang Gusti Allah niku sesuk ya ana sing ngetokno bunga seneng, ana sing susah. Karena apa? Semua manusia pasti akan datang di sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fa ilaihi turja'un. Semuanya akan dikembalikan nang kono. Cuma sing bali nang kono niku ya ana sing seneng, ana sing susah. Akan menerima buku catatan mawon ya ngoten, ana sing bunga, ana sing susah, walaupun belum tahu catatannya, tapi sudah ditebak. Ayo jajal sampean waktu kata-kata kenaikan kelas akan menerima rapot. Walaupun belum menerima rapot niku sudah ada indikasi misalnya. Ana sing pengin ndang nrimo karena PD pasti apik. Well. Hah? PD, percaya diri pasti apik karena nilai saya, sregep saya, ujian saya bisa semua. Tapi sing bolos terus lek ujian jelas kane sing diteliti kane dinilai kan jelas. Waduh, katene njoko rapet lho wis mumet. Katene budal mumet wis jukukno wek wis mbok. Engko dikira iki lho rapotmu. Kawon. Males. Kate ndelok lho segah, ndelok segah. Ngene. Dosa nang pangeran niku ngoten niku mangke. Naudzubillah masyaallah. Padahal semuanya pasti sowan. Innal mauta alladzi tafirruna ilaihi fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan kamu akan diberitahukan dengan apa yang kau lakukan. Oh, iki sing tukang anu kae ya. Duh. Lek pas biasa tukang api, oh iki tukang anu kae seneng. Lek pas kok iki sing konangan, sampean konangan terus. Iki sing anu kae ya nyolong PT kae ya. Duh. Moro. Berapa? Loh, teng riku. Nah, munasabatu dzikril hadil hikayah di dalam bab ini, keserasian hikayah ini di dalam bab syauq, bahwa menampakkan gembiranya orang yang dituturkan karena kedatangan seorang musafir itu menunjukkan karena bronto untuk ketemu, kangen. Berarti orang-orang yang betul-betul mempunyai sifat asyauk itu pancen kalau ketemu karo Pangeran, pemaneh waktunya sholat, waktunya sowan, seneng. Itu bukti ini orang saum. Tanyakan pada hatimu, kalau nggak tahu tanyakan pada rumput yang bergoyang. Kira-kira lek pas teko waktu ngoten panjenengan sumpeneng apa seneng ngoten ae? Lho, karek ngono tok ae. Niku jawabane teng ngriku. Berarti panjenengan sauk apa suk apa sauk ngoten lho. Sauk apa sauk iki ya teng ngriku. Ketika wonten panggilan arep sowan nang niku, kira-kira dalam dirinya merasa senang apa merasa senep? Duh, zuhur maneh rek. Duh, sekait lungguh wis sisa. Itu berarti gak ada sauk. Ada ndok. Wasuila Ibnu Atha anis syauq. Faqal, Ibnu Atha dipun tangleti, ma wa syauq. Napa ta syauq niku? Gal wa ikhtirakul akhsha wa talhabu ikhtirakul asha wa talahhubil qulub wa taqattu'il akbad, terbakarnya jeroan, terbakarnya hati. Nah, mulat malid itu ya padha ae ikhtirak ya talahum, terbakarnya hati, hancurnya hati, berkeping-kepingnya hati krana saking kangene kali sing dikangen kangen niku sampai badane kurus. Ini kalau sing tolonglah tolong, kalau ketemu kekasihku janganlah lupa sampaikan salam manisku ngoten. Janganlah lupa sampaikan salam manismu, salam mana nih? Oh, sekarang ini kalau bakat pun kurus karena memikirkan dia, niku jenenge saur. Rindu kepadanya, rindu setengah mati. Ngoten ya. Iku mang sambunge mang tolong tolong niku wau. Tapi kula mboten hafal anune. Tapi yang jelas, iku badanku kurus karena memikirkan dia. Niku jenenge sauk itu. Rindu kepadanya, rindu setengah mati. Niku anune Kang Kasim Rama niku. Niku tahun pira? Wis. Saking siddatul sauknya. As-sauk luhaibun yansa. Terus li siddati nifaq iltifati. Waswila aidon as-sauk a'la amil mahabbatu. Ugi Syekh Ibnu Atha ditanya, kinten-kinten sauk kali mahabbah niku dhuwur pundi to iki? Cinta dengan kangen niku sae pundi? Cara sampean gawe apa niku jenenge serampangan ae, kira-kira cinta karo kangen niku apik ndi? Kangen ya ora mesti cinta, tapi lek kangen iku mesti kok cinta, lek gak cinta gak iso kangen. Jawabe ya mahabbah no. Al mahabbah. Lho, kok saged iki kok termasuk apa kok mahabbah? Mahabbah. Qala mahabbah li anna syauq yatawalladu minha. Karena kangen itu timbul saka mahabbah. Kalau tidak ada mahabbah, tidak ada kangen. Badanku kurus karena memikirkan dia niku mergo saking cintane. Kalau tidak cinta, nggak bisa. Eh? Niku jawaban Syekh Ibnu Atha. Apa itu benar? Benar menurut Ibnu Atha. Tapi ada yakhtalifu bi ikhtilafil maqsad. Ini berbeda dengan tujuan, bedanya tujuan. Ana sing ini yakhtalifu bi ikhtilafil maqsad. Ini beda-beda sesuai dengan tujuannya. Barang siapa yang mengetahui bahwa karena mahabbah niku menjadi sifatnya syauk, berarti akan memperhatikan pada mahabbahnya untuk menghasilkan syauk. Yang sehingga mahabbah dikatakan a'la sebab wong tuane syauk. Tidak ada syauk kalau tidak ada mahabbah. Nek ngono urip karo ibadah niku ya api urip. Karena ndak ada ibadah lek ora urip. Ngoten kalian ya. Ora ini ngoten. Tapi barang siapa melihat urutannya, ya akan bagus dengan syauk. Sebab syauk itu tingkatannya setelahnya mahabbah. Dan sudah barang tentu dengan adanya mahabbah niku wa yatarattabu 'alaiha qurban ilallah, dengan syauk itu akan menambahi niku akan lebih punjul daripada mahabbah karena ada syauk. Le mahabbah belum tentu syauk. Sampai cinta tapi belum tentu kangen. Nek kangen mesti cinta, berarti api kangen. Ini dilihat dari sisi maksudnya. Lah saya dawuh Ibnu Atha tadi dilihat saka awalnya ngono lho. Paham mboten? Nah, makanya beda karo maksudnya. Maka ja'ala wa ala, bagi yang mengatakan bahwa syauk itu timbul daripada mahabbah dan syauk itu tingkatannya setelahnya mahabbah, maka syauk itu adalah lebih a'la, lebih luhur daripada mahabbah. Namun keutamaan itu bagi orang yang mencarinya dilihat daripada yang dituju. Orang yang mencari itu saja gitu aja mulai. Berarti yo bisa dilihat mahabbah lebih unggul karena yang dicari mahabbahnya, ada yang syauk lebih unggul karena yang dicari syauknya. Cuma mawon. Hah? Kayak kula mahabbah alhamdulillah, syauk ya alhamdulillah, nonton mawon loro-loro ora. Kowe nek lagi ta. Lamlani waqala ba'dum as-syauk luhaibun yansa'u baina asna'il jasa yansaju anil furqati. Menurut ba'duhum bahwa syauk itu mulat-mulat itu ya kangen ngoten lho. Kangen yang sekonyong-konyong karena yang ada di dalam hati karena timbul dari perpisahan jauh. Kayak gini. Jadi wong kangen niku mergo adoh, lek gak adoh gak kangen. Bahkan malah justru keluarga niku lek adoh iso kangen. Akhirnya akrab, lek cedhek marakno geger. Mulane dek ya maknuna didhawuhna ngoten. Sa'atlubu budat dari angkum litakrabu wa taskubu aina yadmu alitajmuda. Sa'atlubu bu'dad dari ankum, sengaja saya berusaha, atlubu golek usaha untuk menjauhi rumahmu, menjauhkan rumah bu'dad dari ankum, dari kamu. Sengaja aku bikin rumah sing adoh karo omahe sampeyan. Kenapa? Litaqrobu, biar tambah hak, biar tambah cedek. Makanya walaupun kita niki berjarak karena ada distancing, tapi semua jarak ini supaya tambah cedek. Wataskubu ainayad dumu'a litajmuda. Dalam perpisahan ini aku meneteskan air mata, tapi tujuanku biar tidak pernah netes lagi mataku. Dalam waktu memisah pertama ya kangen niku meneteskan air mata, tapi setelahnya menetes air mata, kalau sudah jauh kan tidak akan netes lagi, mergo ora tau tukaran. Nah, lho, mulane niku faedahe. Niki nggih ngoten, dinamang syauk itu adalah keinginan yang menggebu-gebu di dalam hati yang timbul dari furqah, pegatan antaranya yang dikangeni karo sing kangen. Fa idza waqa'a al-liqa bainahuma tafi al-hab. Kalau sudah ketemu, kangen itu hilang. Begitu kangen ketemu plek, berpeluk-pelukan. Maka terbakarnya hati yang terus membara. Di mana, di mana, di mana, kemana, kemana, kemana aku harus mencarinya. Ngono kae sirap pisan wis gak kepengin maneh, alhamdulillah, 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 wis ketemu. Lah, kalau demikian, wa idza kana al-ghalibu alal asrar. Al-ghalibu alal asrar musyahadatul mahbub lam yutrika syauq. Kalau di dalam hatinya seorang arifin ini yang ada adalah yang ghalib, yang menguasai adalah kehadiran Allah, maka tidak akan pernah terjadi syauq. Karena apa? Syauq, bronto atau kangen itu disebabkan pisah, disebabkan ghalib. Kalau seorang arifin hatinya dimenangkan, dikuasai oleh niku nopo, dikuasai oleh musyahadatul mahbub, selalu melihat pada kekasih, tidak pernah kangen. Karena selalu setiap hari kelihatan. Entah dalam mimpi atau apa, selalu kelihatan. Kangen, iki gak kangen blas. Kenapa? Bendino ketemu kok. Jauh di mata, dekat di hati. Kenapa? Li'annahu innama yakunu li ghaibin kama dzakara. Karena adanya syauk, adanya kangen itu hanya pada orang yang jauh. Dari sisi berarti dari sini bahwa syauk itu ya memang bagus pisan, tapi masih tidak bagus ono sing luwih dhuwur maneh, karena syauk itu menunjukkan dia jauh dari Allah, ngoten lho. Nah, ngoten. Berarti lek ngeten mahabbah niku luwih apik daripada syauk ya, dari sisi niki. Saged paham ya? Wa qila li ba'dhim al tastaq ila Allah. Ana sebagian sufi ditangleti, napa sampeyan kangen dateng Gusti Allah? Kangen. Kangen itu bahasa Arab apa bahasa Indonesia apa bahasa Indonesia? Jawa. Jawa kangen, bahasa Arab. Indonesia ya kangen. Hah? Rindu. Oh, pinter Bahim di Bayan. Rindu. Kenapa rindu? Apa enggak? Mengapa rindu hatiku tiada bertahan ini kau tinggalkan ini. Nah, Iki kaya Kang Kaji pisan ning jeneng. Kang Kaji ya hebat kan. Gol وقيل لبعض الناس, apakah engkau rindu إلى الله pada Allah Ta'ala? فقال لا, enggak. Loh. Sampai gak rindu nang Gusti Allah? Enggak. Loh, kenapa? إنما الشوق إلى غائب وهو حاضر. Nah, orang rindu itu karena gak ketemu. Hah? Lah, aku selalu ketemu kok, kenapa rindu? Lho, ngoten lho. Kenapa kamu kangen? Kamu kangen nang Gusti Allah ora? Lho, napa kok mboten kangen? Lah, aku ketemu bendina kok kangen nih. Lah, sing kangen iki ora tau ketemu loh. Lho, berarti melane lebih baik mana mahabbah dengan syauki delok-delok dhisik. Ay tariqat hadi tariqatun rafi'ah, ini paling jalan yang paling luhur. Aslinya gini, mengumpulkan hammi kepada Allah dan selalu melanggengkan ngadep nang Gusti Allah. Sampai أن تعبد الله كأنك تراه. Dengan ketika kita أن تعبد الله كأنك تراه, berarti فهو بذلك حاضر معه, selalu hadir bersama Allah. Kalau sudah hadir, tidak mungkin akan rindu. Mengapa rindu hatiku tiada bertahan? Kau tinggalkan seorang. Ini buh, hanya seorang. ولا يمكن الشوق إلى حاصل, ndak mungkin wong niku rindu dengan perkara sing wis nang ngarep ngarepe. Lah, yang perkara sing ngarepe kok ya sik rindu, kok sik kangen. نعم إذا كان في درجات فوق في درجات وفوق أعلى منها أمكن الشوق إلى المقام الأعلى. Cuman ketika di situ ada derajat yang di atasnya lebih dhuwur, maka mungkin syauk itu adalah أمكن الشوق إلى المقام الأعلى. Syauk itu adalah makam yang a'la. Ini artinya sudah ketemu dengan Allah, tapi ketemu keingin rindu ketemu yang lebih derajat yang luhur. Mergo ketemu karo Gusti Allah niku nggih beda-beda karo tingkatane sing ketemu. Kenapa? Yo delok tempate sing ketemu niku ora ketemu tempate Gusti Allah. Ngoten lho. Wis. سمعت الأستاذ أبا علي الدقاق رحمه الله. يقول في قوله وعجلت إليك ربي لترضى. Syekh Ustaz Abi Ali Ad-Daqqaq dawuh tentang dawuh ini, kalau dawuh ngeten. قال تعالى وعجلت إليك ربي لترضى. Aku nggege maring panjenengan ya Rabb agar engkau ridho padaku. Surat Toha. Yakni زيادة على رضاك. Beliau dawuh maknani قال معناه شوقا إليك فستر بالعبد الرضا. Kula niku gronto dhateng panjenengan sehingga panjenengan ridho. وسمعت رحمه الله تعالى يقول jadi أي زيادة على قال معناه عجلت إليك, anaknya عجلت شوقا atau شوق إليك. فستره بلفظ برفض الرضا, sakjane lafat syauq bronto, namun bronto niku ditutupi karo lafat ridho. المؤول ما ذكر, takwil niku aku. وسمعت أيضا يقول من علامة الشوق تمني الموت. Ayo على بساط العوافي عوافي عافيات جمع عافية عوافي. Wis. Niki padha karo dawuh Gusti Allah إن كنتم تحبون الله فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Durung diwaca. Karek kurang 2 menit. Sami'tu al Ustaz Aba Ali Ad-Daqiq yaqulu fi qouli, dalam dawuh Allah Azza wa Jalla. Fi qouli, dalam dawuh Allah Azza wa Jalla. Wa ajiltu, lan gege ingsun, ilaika maring sira. Rabbi, di pangeran ingsun, linardo wa tardon. Litardo. Litardo krana supaya ridho panjenengan, artinya supaya kangen panjenengan, berarti ditutupi dan ridho Gusti Allah niku ya artinya dengan awake ridho, berarti kan Gusti Allah ridho. Awake gak ridho, awake saub, berarti Gusti Allah saub, krana asline menungso niku ora saub, ora ana sing bronto lek ora didadekno karo Gusti Allah. Berarti hakikate sing bronto Gusti Allah, tapi brontone Gusti Allah niku mboten Gusti Allah bronto nggih anu, mboten, tapi Gusti Allah dadekno wong bronto. Wa sami'tu atan yaqul min amal ustaz, wallahu a'lam bissawab. Pun subuh, pun napa, maghrib kok subuh. Alhamdulillah. Allahumma inna nastaudiuka ma qara'na wa ma 'alimna. Faqatu wa la tansana wardud ilaina inda hajatina.